ewa ewahan mangsa kados wektu Selasa menika usananipun pancen asring ah, nguwahaken kapitunan megahipun olah tetanen kadang tani. Nanging kanthi cara ngrimat ingkang leres, usananipun asil panensai, sai uki saged dipun gayuh. Tentrem warga Mbugel Kulon Progo mbilih pancen kalebet kadang tani ingkang kreatif. Mupangetaken kawontenan ewah-ewahan mangsa. Mesa toyok kadang tani ing laladan menika ing mangsa pancarubah menika sami nandem lombok lan polowija. Nanging piyambai pun langkung milih tanaman tomat. Asilipun tanaman tomat engkang dipun rimat kanyoto ugi saged mawuh sai. Prasasat boten kenging oma menopo menapa Beda tebih ka kalian lombok ingkang kedah ngajengi oma pathek menopo dene melon ingkang sawekat rajang jamur upas. Siti kalih ewunan meter pesagi menika Dipun bagi tiga perangan kangge nanem menika werni jenis hortikultura. Salah setunggalipun inggih menika tomat organik jenis tomat woh. Tomat ingkang sampun dipun tanam wiwit 7 dinten kepengker, sampun makaping-kaping dipun panen. Asilipun ugi sae sangat. Dipun pilihipun tomat dining Tentrem, jalaran jenis tomat menika kapetang produktif sangat. Boten namung menika, regi tomat ugi kapetang ajek sae. Sampun sawetawis minggu menika, regi tomat saking sapinipun Tentrem dipun aosi 20.000 rupiah saben klonipun. Langkung tandes malih Tentrem jelentrehaken, oma ingkang asring nerak tanaman tomat lan timun, boten sanes jamur sarto bakteri. Menawi sampun kenging, Tentrem enggal-enggal nggusadanaken tingkataken pestisida alami. Nanging menawi sampun kasep lan boten saketipun awekani, tentrem enggal-enggal bedol tanaman tomatipun, lantipun pesem supatus buatan ular tanaman sainsi pun. Tentrem bloko, olah tetanen kan coro tumpang sari meniko, kan nyoto asli pun ugi langkung sai. Perkawis omo menopot ini sesake tanaman, ugi awis-awis dumatos, -awis jalaran sistem tumpang sari mekaten, ugi damel omo kados to kutu kebul, lan sak panunggalanipun buatan purun mencelo. Mekaten Adinugroho lan Wendy Asung Palapura